Wahyu Krido Udo Hamburwoko Sholu ala Nabi Muhammad Kandaling kang sekar kadung lawan kembang kembang menut angesmu kusumaning prang mimpo tara tarlin saking liya playaping ayu rasa supena kang ana rasa
Iya. Satu medak langkung matuk tumaten kula panjenengan sami waratin satu tumaten. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenengan para pepundhen sesepuh pinisepuh aji sepuh yang pantes katuran pinundi dalam kinabekten. Dumateng pangemban partai projo Satrionik Nagari. Wulan bibir ekan pantes aturan dungi pakur matan. Dumateng poro alim, poro ulomo, poro suci, poro santri. Ikan riten dalu tansah semandik kitab wayuning kilari minangka kiblatin panbah ingkang tansah kalupan. Wonten pangarsanipun sedaya bapak ibu kadang panitia purba jati sari ugi sedaya masyarakat dusun Jlegong sumrambahipun dumateng para pamirsa sutresna budaya ingkang tansah kawula tresnani. Kanthi suka linambaran pepayung Budi Rahayu. Ngaturaken sewu gumit pangaksama mugia pinaremono kawula hambuka wawarining suko wiwah kuraning wicara bile wonten ing kalodhangan dalu punika kawula kapuri matur wonten panjenengan dika ananging sadaringipun lan sak sampunipun kawula matur sumangga kawula dherekaken amuji syukur wonten kasih Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun paringsih wiloso dhateng kula lan panjenengan sami. Rahmat solawat soh salamipun Allah mugi tansah ajiwo kasariwo dumateng titah kang linantung Pak Detek Panata Bomo inggih bagida Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula lan panjenengan sedaya tenggo-tenggo menggah pitulangipun tau syafaatipun awit menika wekdal dening kapan jaumul kiamat amin Allahumma amin. Bapak Ibu pamirsa ingkang kawula tresnani. Sepindah kawula sakada Wahyu Kridho Mudo rayon kandangan ingkang dipun pandekani Adimas Bayu. Dalu punika mundi dawuh tinimbalan kadang panitia purba jati sari ugi sedaya masyarakat dusun Jlegong. Kapuri caos pangipun awujud kuda kipat masal putra. Ananging sadaripun ugi saksampunipun kawula tansah nyuwun idi pangestu dumateng para pamirsa ugi nyuwun pangapunten ebok pilih ing sak mangke kawula sarumbungan anggenipun caos pangipun wonten kekirangan lan kirang meranani dumateng panggalih
panjenengan sedaya pramila saking menika kawula tansah nyuwunake sih samudra pangarsami ingkang sak kadhang-kadhangipun gegandhengan wekdal sak petang sedalu pramila salajengipun kumangga kula aturaken dumateng para biyaga dumateng para pamirsa sutresna budaya sumangga kawula aturi ambreksani dumugi paripurna nuwun nuwun nuwun. Thank you.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Raden Yo.